Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih ing Sang Kristus, pinanggih malih ing panyuraos ingkang sakmenika sampun ngancik ing bab gangsal welas utawi bab 15. Sumangga kita sesarengan midhangetaken panyuraos menika. Bab 15 Rudi Hartono kang akeh cacahe. Salah sawijine pemain badminton kang dadi favoritku yaiku Rudi Hartono. Dheweke iku salah sawijine pemain badminton kang misuwur kang wis ngolehake medali lan piala dunia kanggo Indonesia. Rudi Hartono nduweni DNA saka Gusti supaya dadi juarane donya. Nanging Rudi Hartono uga gegladen sacara pengpengan supaya bisa menang. Duwe DNA kang becik durung dadi jaminan bisa dadi wong kang becik. Minangka tuladha, wong kang duweni DNA dadi pemain badminton ora ujug-ujug dadi pemain badminton kang trampil. DNA iku mung dadi salah sawijine sumber kabisane wae. Dheweke kudu milih dhewe supaya nata awake kanthi tumemen lan gladi dirine kanthi katok supaya bisa ngatokake kabisane. Aku percaya yen Indonesia iku isih nyinggahi pemain badminton tingkat dunia kang akeh cacahe. Nanging akeh kang duwe kabisan durung rumangsani kabisane. Utawa ora nata awake kanthi tumemen supaya bisa katok kabisane. Semono uga wong Kristen kang kalairake meneh duweni DNA-ne Sang Kristus supaya bisa dadi memper kaya dene Sang Kristus dhewe. Tegese saben wong Kristen kang kalairake meneh duweni bakat supaya dadi wong Kristen kang becik kelas donya. Nanging akeh kang durung mangerteni bakat kang isih sumimpen iki. Tumrape kang wis ngerti, uga akeh sing durung ngatokake bakate iku. Gusti Allah wis ngajari bebener marang awake dhewe. Gusti Allah uga wis paring dawuh supaya awake dhewe manut marang bebenere iku. Nanging Gusti Allah ora bakal meksa awake dhewe manut marang pernatan-pernatane. Yen nganti ana paksan, awake dhewe dadi kaya dene robote Gusti Allah. Anggone awake dhewe mbangun turut, ora amarga awake dhewe tresna marang panjenengane. Gusti Allah paring dawuh supaya kabeh wong Kristen padha tansah udinen karahayonmu. Saka Filipi 2:12. Akeh kang salah pangerten marang ayat iki. Akeh kang rumangsa yen awake dhewe kudu goleki kaselametane awake dhewe. Iki temtu wae ora mungkin, awit ora ana kang bisa nggayuh kaselametane dhewe lumantar budidayane karana kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan ing kamulyaning Allah. Rum 3 ayat 23. Kajaba kuwi yen sanyatane awake dhewe bisa nggayuh kaslametan kanthi budidayane awake dhewe, mesti wae Gusti Allah ora perlu maringake putra ontang-antinge. Ya mung Gusti Yesus kang wis seda sinalib, kang wis nglunasi utang dosane awake dhewe, lan ing kayu salib iku Gusti Yesus wis ngandika wis rampung utawa lunas. Pangudine kaslametan wis rampung. Wis ditindakake dening Gusti Yesus ing salib. Dosa wis dibayar lunas. Awake dhewe wis ora budidaya kanggo nggayuh kaslametan, nanging budidaya supaya bisa nindakake kaslametane awake dhewe. Aku weneh tulodo. Nalika aku kuliah ing Fakultas Kedokteran ing Universitas Singapura, aku sinau kanthi tumemen kanggo nggayuh gelar dokter. Sawise aku diwisuda lan ditetepake minangka dokter, aku ora bakal kelangan gelar dokterku. Gelar iku wis ndak gayuh lan dadi duwekku. Nganggo gelar iku, aku nindakake pagaweanku minangka dokter. Nanging wis wiwit 20 taun kepungkur, aku ora nindakake meneh pagaweanku minangka dokter.
Pengalaman lan kawruhku minangka dokter wis ora ana gunane meneh. Ora ana siji-siji meneh wong kang nampa tamba saka aku. Malahan saiki wong tepung lawan aku minangka wong kang khotbah lan dudu dokter karena aku ora nindakake kabisanku minangka dokter. Akeh wong Kristen kang kaya mengkene iki. Gusti Yesus wis nindakake kaslametan iku tumrap dheweke lan malah dedalem ana ing batine. Nanging dheweke kabeh ora ngudi utawa nindakake bakat kang diduweni. Dheweke kabeh ora mulyakake Gusti Allah ing uripe. Dheweke ora berkahi wong liya. Dheweke mbuwang bakat urip iku. Nanging senajan mengkono, dheweke ora bakal kelangan kaslametan awit Gusti Yesus wis nindakake kaslametan supaya bisa ditampa dening dheweke kabeh iku. Apa ora grantes banget nalika mengko awake dhewe wis teka ing swarga. Sanyatane awake dhewe bisa dadi rudi hartana kelas donya sacara karohanen. Nanging eman banget awake dhewe milih dadi pemain badminton sing bieh-bieh wae. Apa sedulur ngerti yen sedulur duwe DNA supaya bisa dadi titah kang endah kaya dene Gusti Yesus Kristus? Ukara kang endah ing dina iki yaiku saben wong Kristen kang kalairake maneh duwe bakat supaya bisa dadi wong Kristen kang becik kelas donya. Makaten panyuraos ing dinten menika, matur nuwun dene para sedherek sampun kersa midhangetaken. Panggih malih ing panyuraos benjing-enjing. Gusti Yesus mugi tansah berkahi.